lagi bu. Jeng gini lagi serut karo ngadang ngerti kan ngadang awan mono. Ya wes wes gori main. Kayak pada bingung. Iya. Ada si sandunyer ya. Ya. Icel cewek sapa nak kenal sapa uno no onteng tuku maning lah tuku ning endi wan padha temen lan kon patire si singun wis ya kakak tau si terus oi tuku 10 tapi kudu menteng sedina gelem ora mau tau ni boleh ora mentak bae wong anu iya mentar menang yang orang jaluk maning 10.000 kowe orang jaluk duit maning lah kowe mau tau ni boleh para antek nes dino arah antek kowe bayar om 10.000 15.000 Ara ranteng bayar om 15.000. Kowe tak wedhus 10.000, engko tuku nek ran kudu entek sedina. Kudu entek sedina wan, kalah-kalahne bolewan. Ora tak kali bole apa ora? Main ropek. Napa cintak? Terus ember. Liriya mong anu kuwi banter-banter ora palto nyer wong nang kiyenan. Nang kene aku ora tunyer nang aku kuwi lirian. Ora tunyer wong nak. Ya ora. Wong ora nang lemahan kok tunyer ora no. Kayak kejar awan. Nah, bisa kena. Lirian. Nah, tik. Nah, kena. Ngincer pinggir amane jare kon rusak. Ngono rong ole. Mana pentalakan mana? Bener ah. Wira. Sing endi nek rane? Wih, pincar kuatok temen plecenge, kejar maning mono. Ngapung, oh emangnya soleh. Kejar maning mono, urung oleh. Nah, darah rak aiki, ini mau urung oleh bani. Wah, gue pas. Gue ngisir racing ke honor lah, bukan kena anan. Ih, kena. Nah, nanya harus kena dong. Oh, cemerak merak anan. Malam perak nih anan. Orang ngisir racing ke honor. Pria ya orang kayak gitu. Lo komplainer. Pria ada curang lah.